Nyuwun sewu. Kang abdi pun Togog Tejo Mantri mboten sarujuk kula mboten mathuk. Ning kula niku ora kena botse. Nyuwun sewu sinuwun. Paduka menika kekiranganipun babar pisan mboten nyaruwe dhateng tiyang estri. Kamangka gotek ing akathah ngandharaken yen to garwa niku sigaraning jiwa. Nek karo bojo ki ora gugu, nek karo wong liya malah gugu. Yen to bapa durna wurung, paman Sengkuni wurung, Banomati duwe paugeran, duwe gagasan apa, duwe panemu sing kepiye. Kantun paduka pasrah dhateng kula menapa mboten? Lho. Sing kok karepake pasrah lire piye? Menawi paduka sinuwun paring kapitayan dhateng Banomati, nek nganti anak kula pun Lesmana ora sida rabi, mangketok driji kula. Lho, edan. Kula waras, ora ngono. Aku ngomong edan ki gumun. Kowe kok elok temen. Yo wis dadi bojone pirang-pirang taun kok gumun. Ngugumune ndak gur nglegani atine tok. Sinuwun, piye Banomati? Ayo, saiki matura mara gage tak takoni. Upama perkara iki kok pasrahke marang tak pasrahke sak wutuhe marang kowe Banomati. Nganggo cara sing kepiye, nganggo sarana apa? Njaluk tulung karo wong sing kulina nyambut gawe mesti rampung. Golek wahyu kelakon, golek kanugrahan kasembadan, tur toya nate dadi jagone dewa. Sapa kuwi? Janaka. Iya. Lambemu nek dienggo ngomong Janaka kok leh pantes. Sampeyan sujana napa mengatan kali kula? Siji kuwi dulur, loro kuwi rombongan. Apa ya nek tinone rombongan nek mangan rombongan? Iya. Heeh. Iya. Lah banjur karepmu saiki piye? Nggih sowan dhateng Madukara to. Njaluk wektu pirang dina? 3 wulan. Suwi mendhek. Lah Janaka tukang lunga, nggih nek ketemu nek mboten kan nggih kudu ngranti. Sesasi ae, mboten saged. 2 sasi. Nggih 3 wulan niku. Nek mboten 3 sasi, Lesmana gagal sing dijangka ora sida rabi, kula mboten tanggung jawab. Duh kula putraning sun sira eko wis wanci pisah lan jenenging wang yuwa kulining arti Musik Banomati kados pundi? Upama tak lilani budalmu pora sesuk. Sakniki. Kok sesuk-sesuk iki dadak ngenteni apa? Apa ora mudeng jaman saiki iki dalane gampang macet. Kok sesuk. Upama kowe rono sing ngeterne aku no piye? Lesmana ora sida rabi ora apa-apa. Ora ning ngono to. Kowe iki ditutne bojo kok leh risih ngono lho. Mboten ngaten. Lah wong jenengan piyambak ki wonge ya ngantukan lho. Ngendak kula dadi juru gugah kemawon. Pareng nyuwun pamit sinuwun. Kosik to kosik. Sing kok sambati sapa mau? Janaka. Yen Janaka sing tumandang mesti kasembadan. Lesmana sida rabi karo Jayeng Resmi. Ya. Yen ngono tak lilani. Kepareng nyuwun pamit badhe teng Madukara. Ambung sik. Yo kaya renek wektu wae.
Kayak selak kiamat ya ta. Parang sinuwun aja wal kaprayitnan. Nggih. Mangkya darajating praja kawuryan mus sonya ruri prorah angrehing ukara karana tanpa palupi Parang nyuwun pamit iya. Nyuwun tambeng pangestu. Warangka dalem negara Traju Trisna iki Patih Pancatnyana
Togok Belung Paman Patih Pancatnyono. Sromah wayun Pancatnyono Gora rupa mangesos kadyangin pang sempal kaprapal silo-silo kaplasa satu lumayu mangungsi kagiat kagodho kang jaga bumi arca manik sejatining alam kang diruding jagat. Togok wonten tinimbalan ingkang adhawuh Ndara Buma Narakasura amiji sowanipun kang abdi pun Togok Tejo Mantri. Apa dene kowe? Belung Sarawita. Dawuh juragan. Aku tak takon karo kowe. Mara Gage Wangsulana sing jujur. Nggih, tanglet babakan napa? Upama aku rabi menehno kira-kira pantes apa ora? Hah? Run? Upama aku wayuh ngono patut apa ora? Nyuwun sewu. Kula badhe nyuwun pirsa sinuwun. Heeh. Babagan apa? Mongko paduka sinuwun Prabu Buma Narakasura lenggah dampar kedaton ing praja Traju Trisna. Sinisian garwa miyang Prameswari nenggih Kanjeng Ratu Agnyanawati. Kekiranganipun menapa Gusti Ayu Agnyanawati ewadene paduka sinuwun badhe palakrama malih. Nyuwun sewu, Kang abdi pun Togok Tejo Mantri mboten sarujuk, kula mboten mathuk. Ning
kula niku ora kena botsih, tegese kudu ngerti sebabipun menapa. Dene paduka sinuwun Prabu Bama Narakasura niku pengin palakrama malih. Kok nun. Marmane panjenengan ingsun duwe gegayuhan bakal palakrama maneh, bakal rabi maneh. Awit pangsiting dewa kang dak tampa. Bakale lestari anggonku lenggah dampar keprabon ing Traju Trisna. Traju Trisna bakale dadi negara sing ayem tentrem gemah ripah loh jinawi kerta tata turaharja lamun to aku Sembada Garwa. Prabu Bama Sembada Garwa wanita saka pertapan Cemara Gading. Putrane Sang Begawan Jayeng Sabda kang wewangi Endang Jayeng Resmi. Wangsiting Bathara kang dak tampa Jayeng Resmi mau tata gelar lair. Tata gelar lair mung wujuding wanodya ning sejatine pengawakaning wahyu kamulyan sejati. Nggih, kula setuju niku. Kula setuju jenengan rabi malih, kula cocok, kula sarujuk. Ratu kok. Sugih kok. Ya rabi meneh wis sak pantese, wis sak trepe. Operator sound system wis rabi meneh kok ya. Pripun? Lajeng ngersa paduka kados pundi? Menawi paduka sampun kasembadan garwa Endang Jayeng Resmi, napa lajeng Traju Trisna menika badhe dadi negara sing mulya, gemah ripah loh jinawi. Kuwi sing dadi gegayuhanku. Nalendra utawa ratu kuwi mesti mikirake kawulane. Dina sakmengko praja Traju Trisna kang kena aradan kena lelara pagebluk mayangkara. Wangsiting Bathara bisa temah Maluya Jati temah Nirmala. Lamun to aku bisa mboyong Endang Jayeng Resmi. Oh nggih. Matuk niku. Negarane tentrem, kawulane ngayem, kedunungan sinten mau? Resmi. Iya. Nah, cocok. Ngenek kasembadan rabi gek wayangan meneh. Ayo. Lajeng ngersa paduka sinuwun Prabu Bama kados pundi sakniki? Paman Patih Pancatnyana. Kula wonten dawuh nggih. Sinuwun Angger Bama Narakasura. Perintah Nawadyabala kang pepethingan syukur isa budal kabeh, ora isa mangkat kabeh, ya sing isa bae. Nggih. Saged kabeh niki. Bagus yen pancen kaya mangkono. Dina sakmengko panjenengan ingsun bakal sowan ana ngarsaning Begawan Jayeng Sabda ing pertapan Cemara Gading. Tumuli tak tembung Jayeng Resmi kudu dadi bojoku. Muga-muga. Muga-muga Traju Trisna antuka kamulyan, antuka katentreman. Benjang menapa bedalipun anak Prabu, besok dadak ngenteni apa muga-muga tansah entuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Budhalo dina iki. Budhalo dina iki Paman Patih Pancatnyana dawuh dhateng sendika nggih.
Yo, maju. Yo.
padha budal Wadyabala negara Traju Trisna.